Kados pundi Mas? Ning tenan to sing tok aturke mau, Kakang. Oh, air terus sing batin nawi Mas kersanipun ngaten kula ugi mekaten Mas. Yen meserati para kanca para wedha anjeker yen ing praja ayo awi ayo aja gawe ati mampir mas monggo mampir mampir apa sida apa orang kados pundi Mas? Mbok kene aja ado lho, Kakang. Yo panjenengan ingkang nyelake mawon. Lah kok mau kok let ado lho. Aja tansah halang